Binarung suaraning pradung Lobananto ambarung ungeling Serbek mataraman saking campur sari bintang kawedar Nuringi kepareng gembel kamardikan dumateng panjenengan sadoyo ingkang sakmenika sami wawan pangandikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken salam rahayu mugi kasugengan sih nugrani Gusti ingkang akarya loka anenggi. Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah kajiwa kasariro dumateng panjenengan sadoyo darasan kula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wa mursalin. Qala rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Sagunging para punden para sepuh-sepuh ingkang ganggung mastuti dumateng papayan kautaman ingkang pantes pinundi-pundi. Sagunging para alim para ulama Rama Kiai Ibu Nyai ingkang minangka panuntun kiblating manembahken tansah kula bekteni saha kula taati. Sagunging pangembahan praja satriya negari ingkang minangka pandam-pandha ing kula dasih. Mboten kata lumpen dumateng pangarsa desa Kalibatur saha Mbah Lukman Basuki ingkang tansah satuhu luhuring budi dumateng panjenenganipun ingkang hamugati anggipayipun Bapak Sutrisno saha Ibu Sutiani temanten sarimbit Mbak Linda kalian Mas Fendi ingkang bagian sedaya prarawuh para tamu undangan ingkang pantes ing Nudarsono. Dari saderengipun gelaring budaya campur sari ing dalu menika kalajengan kagelar sepisan sumangga tansah kula dherekaken manungku puja puji syukur dumateng panguwasing Gusti ingkang Agung ingkang sampun kepareng ngelimpahaken pinten-pinten rahmat taufik hidayah saha inayahipun katitik wonten ing dalu menika kula saha panjenengan sadaya saged makempal manunggal ing balismanipun Bapak Sutrisno Ibu Sutiani mapan ing dusun Wonosari Desa Kalibatur Kecamatan Kalidawir Kadipaten Tulungagung kanthi kapuntenan sehat walafiat mboten wonten aral sawiji punapa amin ya rabbal alamin. Tapi kalipun sholawat salam mugi tansah kunjuk katur dumateng juan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenenganipun minangka suri tauladan dumateng sagunging para umat agama Islam ingkang tansah kita tenggo-tenggo sapatipun wiwit ing donya ngantos ing yaumul akhir minjang amin ya rabbal alamin. Nuwun inggih dumateng sagunging prawu ingkang satuhu bagya mulya. Nuwun inggih mradoko aprat ngemban dawuh sakipun Bapak Bro Sadiwo pinangka pimpinan campur sari bintang kawedar ing dalu menika ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Bapak Sutrisno Ibu Sutiani ingkang sampun kepareng animbani keluarga agung campur sari bintang kawedar ing pangajap mugi wigati sedya anggenipun menika mala kramaken ingkang putra ingkang asma utawi putri Mbak Linda kalian Mas Fendi saking Desa Besole Besuki tansah manggiya rahayu wilujeng kalis ing sambikala kalimpaken kasugengan kabagas warasan sehat slamet saha kalimpaken rezeki kakatah ingkang barokah lan temanten sarimbit Mbak Linda kalian Mas Fendi anggenipun mangun bebrayan dados temanten ingkang ayem tentrem bagya mulya sakinah mawaddah warahmah wal barokah amin Allahumma amin. Nuwun inggih mekaten menggahipun pambilan ing pagelaran campur sari saringan bintang kawedar pimpinan langsung Bapak Bro Sadiwo sumangga sami amirsani lan ngregengaken ngantos paripurnaning gelaring budaya kanthi memuji ngati sawiji memayu hayuning sesami jaya jaya wijayati rahayu rahayu sugeng amirsani campur sari bintang kawedar Ardi Putra Audio Arta Lektek nuwun nuwun nuwun. Matur sembah nuwun para kula pekaten mriki sampun kalau buka pagelaran campur sari salajengipun dipun tanjakake para waranggana sinden kondang bintang kawedar wonten Anggun Nur Azizah Dwi Mustika sing setunggal iki urung ora maca lali aku apal kumburine padha aku Asmara Gebi Asmara monggo halo artis bintang kawedar Gebi Asmara. Yo, yo, yo.
Matur nembah nuwun. Mereka saking Bintang Kawedar Ol Wiro Sorwati utawi waranggana sampun katur tembang kang rancak. Mereka sampun kagelar gelaring budaya campur sari dalu mereka makarsaken Bintang Kawedar rugi saking Ardi Putra profesional audio saking Tumpak Serut Kalibatur. Iki sesepuhe Pak Dimarkum si Bringos. Pak Dimarkum sembah nuwun Bu Markum. Nggih matur suwun kanca-kanca dari kru Ardi Putra profesional audio sound system kondang nggih saking Arta Lighting matur sembah nuwun. Bintang Kawedar campur sari dalu menika ugi live streaming artinipun menika siaran langsung wonten channel YouTube. Siaran langsung wonten YouTube. Mereka sesarengan SN104 channel. SN104 channel. Siaran langsung yang kedua dari Hatiku channel. Iki dados jenengan saged mengetik ingkang ngasta HP, buka teng YouTube, mengetik Bintang Kawedar ngoten pun muncul siaran langsung wonten SN104 channel dan juga dari Hatiku channel. Nggih matur sembah nuwun. Bisa mendukung dengan beberapa channel YouTube dengan subscribe, like, komen dan share. Oke, nuwun nggih matur nuwun saking sedaya para tamu undangan kang kehormatan saking payipun Bapak Sutrisno Ibu Sutiani saking meja sebelah kanan panggung utawi lurus panggung. Menika saking payipun Pak Didukut saripun Ibu sembah nuwun Pak Sumiran Bibit. Oke, saking Pak Deji Mbah Bungke Sidem. Oke, niki yang punya tanggal niki bulane tasik tahun depan. Oke, Januari. Oke. Niki ning mboten kagungan kersa, syukuran. Oke, Pak Dejum. Niki Pak Dejum, iki badhe amuku ganti tanggalipun menawi mboten kelentu 17 bulanipun 7 tapi Juli ya. 17 Juli 2026 hiburan mereka nggih campur sari Bintang Kawedar. Nggih, saking meja sebelah kiri. Lah niki mbah-mbah kula sembah nuwun rawuhipun ditenggani saking payipun mereka Mas Sutoyo Baleha, ugi Mas Maji Goto. Oke, sembah nuwun Mas Fuad. Mas Fuad niku lagune Lintang Asmara. Mas Puji Bakul Kayu, Mas Hanis Sugeng Dalu. Oke, Mas Yat. Halo. Oke, Bos Kayu Mas Yat. Sembah nuwun ugi saking Pak Jikan Ayah Raka segejaken. Pramila kita lajengaken gelaring budaya campur sari Bintang Kawedar ditanjake saking kota Blitar. Kota Bung Karno Blitar. Nur Azizah seperti monggo Bintang Kawedar. Sopo sing mating-ting ayo. Niki ngeten iki bocah-bocah iki semangat ya. Lah iya. Kados kula niku kadang ya rem ngeblong biasa. Wilujeng dalu. Nggih, selamat malam Mas Bayu, lama tak bersua. Lama tak berjumpa. Ya, apa kabar? Karena jenengan nggih tanggapane banter. Ngono ya, sampean ya. Alhamdulillah rada libur. Ya padha wae berarti. Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Namanya keberkahan menika wonten ing dusun Wonosari nggih Kalibatur. Kalibatur nggih hajatipun sakmenika napa? Pernikahan siapa Mas? Saking Mbak Linda. Mbak Linda kalian Mas Fendi. Mas Fendi. Adela. Oh, mantene bisa. Mas Fendi saking Besole, Kota Marmer. Oh iya. Ya didoakan kagem kedua mempelai semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal pinaringan putra lan putri ingkang soleh lan soleha. Amin. Begitu ya Mas Bayu, rezekine melimpah kata terbarokah turah-turah ngoten nggih Mas Bayu. Pak Sutrisno sawiyan Ibu Sutiani nggih ngoten. Tansah sehat sentosa. Sehat selamat sedayanipun lek kagungan kersa, kebak rezeki barokah. Amin ya Allah ya Rabbal Nyumrambai warga agung masyarakat wonten ing Wonosari. Kalibatur Kalidawir Tulungagung. Sedaya nggih ngoten sehat panjang yuswa, lancar rezekinipun barokah. Niki tembange nggih. Mumpung tasik sonten niki nuansa sing klasik campur sari ngoten. Nggih.
Lo derek Mbak Nur Azizah mawon. Nggih. Jenengan tembang lo tak buka YouTube. Iya. Oh iya, malam ini kita diincar Iya. sama apa Channelnya sih? ada Hatiku Channel. Aduh hatiku yang mana ini apa ini? Hatiku Channel. Hatiku channel. Kalian SN104 Channel. SN itu apa? Kepanjangannya SN. Pokoknya- Sidia dan Nur. SN. Ya, semoga terus ini semakin jaya. Jangan lupa di like, subscribe, komen, dan share. Share, Share. Betul. Share. Jangan share, share. Oke, Mbak Nur, karena ini kita tenggani para sepuh bini sepuh, ini tembangnya kang nyemak-nyemak rumiyin. Ya. Mas Freddy, Mbak Ellen Sugeng Dalu. Mbak Ellennya. Ya, sinden. Mana Mbak Ellen? Ellen, karo Freddy biasanya. Oh, Ellennya enggak derek. Nggak Mas derek. Freddy ini wonten ya. Oh, nggih. Sedang dalu Mas Freddy. Oke, nembah nuwun rawuhipun sedaya para tamu undangan. Semoga tembangnya campur sarian dengan bintang kang wedar. Sistem itu. Ardi Putra Audio. Ardi Putra Audio, Sekali terima lagi. kasih. Ardi Putra Audio.
mantene panggah kangen-kangenan terus. Muga tansaya nambah tresnane temanten Saripin Mbak Linda karo Mas Fendi. Mas Fendi. Gede katresnane. Nggih amin. Jejodohan yang benar-benar dirahmati Allah. Ya. Penuh ridho lan berkah sepisan kanggo selawase. Selawase atur Ora runtut. bakal kapisahake. Nggih amin. Atur runtut. Reruntungan. Pindo mimilan. Indomie. Mintuno kok Indomie. Mintuno. Oke. Titip kangen. Titip kangen. Mereka populer sama Mbak Yosi Dian Pratiwi. Ciptaannya. Riyen sindene Pak Dalang Kondang Sun Gondrong. Sun Gondrong. Ciptaane Mas Win. Oh nggih. Kita ditembak karo Pak Sun Gondrong. Oh gitu ya. Niki sadèrèngipun lagu utawi tetembangan kalajengaken. Ya. Sampeyan ki langsung dua no. Lho. Dua. Oh, aku Mungkin dua. rame. Niki mangke saking Bapak Yani nggih ngersakaken tetembangan Blitar Banyuwangi Oh, ning nggih, mangke. nggih. Niki kula waos sekalian Nggih. kena aja lali. Pak Yani ki tembange kaya ning rekam aku lho, Blitar Banyuwangi. Blitar Banyuwangi. Sumirat kuning sumenar. Nyocok. Nggih. Niki tetembangan engko kalih Mbak Nur Aziz ya. Oh gitu. Aku Nggih. langsung dua. Iki mawon langsung doang tuh rodokan ya. Iki sing nuansa rada klasik titik. Apa? Ya, bisa imbang ana katresnanku, bisa memanik tembang kangen. Iya rada klasik dulu. Iya. Nek dudoke campur sari karo sing mirsani iki para sesepuh, iya diselang-seling dandut ya langgam campur sari. Mangke ugi Mas dulur kula lanang mangke tetembangan ugi. Sakmenika tetembangan sing nuansa langgam campur sari. Apa? Kamu dapat hadiah nanti, ya? Tebak lagu. Tebak lagu. Oh. Lu becek patenono, sesik cuman dia yang jawab. Oh iya bener. Caca ya langsung cekap. Kowe lek sing frustasi ora ngono lak lirike. Gimana? Luwe becek tak paten. Iya. Malah kriminal. Iya, Cak. Malah kriminal bungane ya. Gitu. Kamu buka apa itu? YouTube Bos. Oh iya. Bersama SN104 Ya. channel. Assalamualaikum monggo Mbak Nur. Oke. Mawi bawa? Gak usah. Oh langsung. aja. Nggih monggo dipun aturaken. Aku tidak ngerti lagu dari tek pokok kumandang nggih. Monggo Mas. Bintang K Medar Ardi Putra Audi. Ya. Sesijeman. Celeguk Mas Bayu minum air kesegaran. Suwe. Oh, Tegas ya? penak, iya Iya. penak. Anget ya, Suwe anget. gak nyerumput. Nggih, menawi napa Bapak wonten bapake badhe nembang duet? Oke. Mas Japrak engko oleh tantangan. Apa? Mas Japrak engko nembang.
Oh iya. Bose. Dia mesti nembang kok. Bose campur sari ya. Dulure bintang kawedar. Iya. Muda laras. Iya. Urip ana bersama Bintang Awal dari Indonesia, pimpinan apa bro? Salam sabrungasan. Luwe pecepatan Sideman nggih. Mbak Nur Aziza sembah nuwun. Oh, le cengkuk-engkuk lakone. Aduh. Ngelegakne ngelegakne. Sin. Osin. Ya, tukangnya keyboard saka Cina. Jenenge Osin. Nggih. Mriki tetembangan sesi depan katut.